Momo Sidam sekaring bawuna langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika putra. Sawetawis lenggah madaning bali Martya Kunda. Rawuh ngandika Kakang tansah pinanganing kawidadan Kakang Resi Kanika putra, Kakang Narada. Merkencong warudayang Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Kawula nuwun inggih, Di. Tansah pinanganing kawidadan ing sami kala sawanipun ing neraka ing sidhe pangudal-udal tebih saking rubeda. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing neraka kunjuk ngersa Paduka Adi Pramesti. Kula pundi dadosa jimat kepareng pinarak ingkang langkung sekeca Kakang. Inggih sampun boten kirang prayogi. Indra prayogakna bandara ngadhep. Nun inggih Rama Pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka Gusti kula sembahan kula. Iwang Adi Pukulun Jatimurti. Iya Indra ulun tampa akarya bombong tias ulun. Yama Dipati prayogakna nggonira ngadhep. Nun inggih. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi pun Yama Dipati kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk Iwang Pramesti Bathara Guru. Iya Yama Dipati ulun tampa akarya bombong tias ulun lan padha prayogakna nggira ngadhep ngarsa ulun nedya mbabarake wigatining pepanggihaning bali Martya Kunda. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika putra. Sawetawis kayiwangan katingal ayem tuwin tentrem miwah jenjem gesanging para dewa tuwin para dewi, para Jawata, para Hapsara lan Hapsari. Nanging boten kados sak gedhagan menika sampun wonten tigang ari kelengganing nggo dinten sak mangke menika wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing Suralaya akarya gara-garaning kayiwangan kathah sangganing para Jawata, para widodara widodari samya nungsang puyang pados papan pandhelikan jerih kelawan gara-gara ingkang sumundul wonten ing Suralaya. Menawi Kakang Narada mangertos menika saking dayanipun menapa Kakang? Dalah. Lha nuwun sewu, Di. Menapa mboten klintu Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ndangu perkawis menika? Liripun kados pundi Paduka paring dawuh mekaten? Inggih, mestinipun klintu. Sabab minangka dados dewaning para dewa menika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula menika namung tiyang nomer utawi Jawata nomor kalih ing mapan wonten ing Kayiwangan. Nanging Kakang menika minangka dados kami tuwaning Kayiwangan. Dosa menapa menawi kula nglangkungi dhateng panguwasing pamituwaning Kayiwangan Kakang? Dalah. Inggih. Menawi tela mekaten tumunten kula badhe munjuk atur nanging menawi atur kula sak mangke menika mangke radi geseh kalian pemanggih Paduka Adi Pramesti kula nyuwun gunging samudra pangaksami karana cupeting nalar cingkranging samu kawis. Mila kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Mboten dados sabab menapa Kakang kula aturi paring dawuh. Ingkang sepisan gara-gara ingkang tumandu wonten ing Kayiwangan menika mboten dipun sababaken saking lemah sangar kayiwaing menika babar pisan mboten. Menapa dene Pandhita Tapa menika ugi babar pisan mboten. Namung mugi antadosna ing kawuningan. Gara-gara Kayiwangan menika dipun sababaken inggih menika wayahipun Begawan Mintuna. Begawan Mintuna ing kagungan putra, putri inggih menika pun Dewi Urangayu. Ingkang sakmangke sampun ambabar putra Jalu. Monggo sampun ngancik kalih dasa taun namung elokipun lare menika kok tasih jejabang mboten ndrebala kadewasanipun ya jiwa ya raganipun tasih wujud jabang bayi menika andadosaken gara-gara ning Kayiwangan ing angka sepisan dene angka kalih menapa Kakang ing angka kalih inggih menika pengamuhipun Nalendra ing Padasuri inggih menika Prabu Minalodra ingkang damel geger Kayiwangan gisik samudra satemah. Inggih menika Sang Hyang Bathara Baruna dewaning Mina ngantos ajrih tuwin pados papan pandhelikan jrih kalan pengamuhipun Prabu Minalodra. Ing batos Sang Begawan utawi Sang Hyang Baruna menika badhe munjuk atur kalan Paduka Adi Pramesti namung ajrih kalian pangawaos Paduka. Mila tumunten nilar dhateng Kayiwangan gisik samudra, tumunten pados papan pandhelikan di Nai Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika badhe anjlep gara-gara ing manduk wonten ing Kayiwangan. Mestinipun kalih perkawis menika kedah dipun
tata tuwin saged paduka ngusadani dhateng kawontenanipun atmajanipun inggih menika pun Dewi Urangayu. Kaliyan nyingkiraken inggih menika memalaning jagat ing nami Prabu Minaludra menika kala wau Adi Pramesti Bathara Guru. Mastu nama sidam skaring bawon langgeng. Bathara Indra kula wonten timbalaning kadhawuh. Kewajibaning Jawata yekti kedah kudu mbrasta kelawan angkara murka ingkang kababar ning jagat raya. Sayekti tingkah laku ning Prabu Minaludra saka negara ing Padasuri mau bakal gawe wiranging kayiwangan, gawe wiranging para Jawata. Aja dikangelan nganti kadang-kadang kita para Jawata ingkang jangkep mudhuna ning Janaloka. Mapana ning kayiwangan gisik samudra bebanto kelawan Sang Hyang Baruna. Ingkang wektu dina iki kayiwangane dijeki dening Prabu Minaludra. Prasta Dapaduka Rama Pukulun pareng kula ingkang ngaputra pun Bathara Indra nyuwun pamit tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yamadipati wonten dawuh. Melu kelawan Bathara Indra nyirnake memalaning jagat lho non ngestaken dawuh nyuwun pamit tambah pangestu surtiting ati-ati duga-duga digawa Bathara Indra lan Yamadipati. Temtuke mawon Minaludra badhe sirna sakilomahing bumi kureping langit kakenarada. Mangkir miyen. Selaginipun Bathara Baruna kemawon kawon sakwadya balanipun mengsah Minaludra. Sampun ngantos paduka Adi Guru lajeng ngiyas dhateng kasektenipun Minaludra sabab miturut kabar ingkang sampun kula tampi Minaludra menika wujudipun raseksa ingkang gadahi sisik tanpa prabeda kadidene ulam. Kadigdayanipun ngedapi-dapi. Buktinipun inggih menika Bathara Baruna kemawon mundur pados papan pendhelikan cetha menawi Minaludra menika mboten saged dipun anggep enteng. Mekaten Kakang. Nggih. Menawi kula mekaten dinten sakmangke kula mboten badhe negakaken dhateng anak-anak kula para Jawata. Sesarengan kaliyan Kakang Resi nganika putra monggo nitip priksa kawontenanipun gisik samudra. Monggo menika langkung prayogi Adi Pramesti kula dherekaken di. Togop wonten dawuh. Bilung wonten dawuh. Arep-arep tekamu. Pun ping 6 kula ora tau ditokke. Ayo saiki ditokke. Mumpung. Iya. Rumangsaku kok awak dhewe iki wayang wigati kok ora tau metu ya, Lung. Ayo ora ana raja sabrang sing pentas kok. Lagi iki raja sabrang pentas Prabu Minaludra. Iki we ketoke ra suwe. Ha iya. Kok ora suwe? Aming 2 jam ki. Uripe rak ming dela. Lagi urip mati ya wis. Cilaka ya. Cilaka. Ora sembodo kalau ring uripke. Ogok wonten dawuh. Bilung kon meneng dhisik aku tak kandha karo kowe nggih. Kayiwangan gisik samudra wis bedah. Nuwun sewu, kula niku jane bingung. Sampeyan niku wis dadi ratu teng negara Padasuri, mongko ratu Gungaluhur. Ratu agung ya ratu ageng. Ratu sing derajat pangkate dhuwur teng negara Padasuri sinten mawon niku do nyembah karo sampeyan. Malah sampeyan teng negara Padasuri niku dianggep kaya dene agama. Merga sampeyan nglarang wong sak Padasuri nyembah karo sing gawe urip kudu nyembah karo Sampeyan gitu. Kok isih Kurang. wis duwe negara Kok isih kepengin dadi dewa teng gisiking samudra niku kula nuwun sewu. Jane sing dijongkon apa? Sampeyan nek dadi dewa teng gisik samudra niku kawula sampeyan ming Bambang Menjair. Joko Wader. Robertus Cetul. ha iya. Ming bangsane iwak-iwak kok. Niku bejo, urang-urang bejane nek klebon lele kuning. Oh isa-isane to. Wah. Badar bang sisik Lombok. Badar bang sisik Lombok niku wonten Lomboke teng Ceplik niku lho. Jiji belum ora.
Ya ben ado mangan do nekat. Heeh. Ya mergo nggonku kepengin ngratoni Samudra Laya, mula aku dudu lenggah ana ing kayiwangan gisik samudra. Ning sampeyan niku nyalahi kodrat. Sampeyan iku nyalahi kodrat. Sing jeneng menungsa niku wajibe upama duwe derajat pangkat Ya ming dadi ratu, ngoten, dadi Nalendra. Lah kok sampeyan niku wujude yaksa nuwun sewu. Sampeyan niku nuwun sewu lho. Kula arani yaksa ya dudu mergo awak sampeyan niku Sisik. Kaya iwak. lah kok pengen dadi dewa teng gising samudra. Mumpung aku yen to manjing telenging samudra tanpa beda ana ing dedaratan. Prajurit sabrang ki matane. Wis. Tombok meneh, Gok. Mbok wau nek betok prajurit niku sithik mawon. Ora asah sumelang ku tak tugele gulune. Wah ngoten mawon nek mboten dikejemi. Ning niki kurang-kurang bejane nek nganti Sang Hyang Baruna niku mengke nyuwun pambiyantuning para dewa mungsuh sampeyan ora mung titah lumrah. Ning mungsuhe para dewa, aku ora wedi. Sapa sing iso ngembari kekuataning Minaludra? Yen perlu para dewa kon mudhun saka ing kayiwangan. Aku ora kelakon dadi dewa ning gising samudra, luwung pati ku tak entrengake. Oh nggih nek ngoten kula manut mawon. Sang Hyang Pukulun Baruna ora mbukak korining kayiwangan gisik samudra, tak itung itel kedheping nitul tak dobrak saka njaba ngatos-atos sinuwun ngatos-atos. Berkencang warudayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Ana Nalendra yaksa ning kok awake sisik kaya wujuding mina ana ing samudra. Kita sapa? Aku Prabu Minaludra. Prabu Minaludra. Ya, kowe sapa? Ana wujuding pawongan ndek. Lah kok dadi sikilmu ora ngambah bantala. Kowe iki bangsane apa? Yen bangsane demit. Lah kok dadi sandhangamu mompyor nang yen to kowe iki bangsane menungsa. Lah kok dadi tlapakan sikilmu ora ngambah bantala. Dalah berkencang warudaya. Oh, kowe berkencang dudu. Ngawur ora. Berkencang warudaya ki sebutan ulun yen arep paring pangandikan. Ulun iki dewa. Oh, dewa. Ya. Dewa ing sithik pangudalu-dalu wong Bathara Narada. Oh, Pukulun Bathara Narada. Ya, pancen ngono. Kita durung tau ana karo panjenengan ulun. Ya durung. Wah, cetha yen kita titah ingkang singlar marang Panembah. Ora tepung karo dewane. Minaludra, ana apa? ulun prapta nang kene kuwi sayekti ngendhak kelawan kamurkan kita. Kita aja pisan-pisan wani bedah kayiwangan gisik samudra. Merga kuwi papaning Jawata, ya kuwi papaning dewaning samudra, Hyang Pikulun Baruna. Merga saka pengamuk kita nganti Hyang Pikulun Baruna ndelik tumuli ulun nganti lawan para Jawata kayiwangan Suralaya tumedhak ana ing Madyapata ngwigati ngendhak kelawan kamurkan kita. Yen kita gelem bali syukur isih dawa umur kita. Nanging yen kita ora gelem bali marang negara kita aja kelakon dosa wa kelakon tak pulung jagat kita ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka Minaludra. Oh, latar. Aku aja mbok senggara macan. Aku aja mbok weden-wedeni nganggo tembungmu yen to kowe bakal nyendal mayang karo aku lan mbok cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Kekarepane Minaludra kuwi ora mung tekan ana ing karep nanging tekan ana ing tekad. Sapa wae sing mepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Lho. Kita wani karo dewa Sing tak wedeni abamu. kita jamalu marang titah wani karo para dewa iki apa jeneng ora ndeder dosa? Yen nganti kita wani karo para Jawata tegese sesuk yen kita tekaning pati bakal cemplung ning kawah Candra Dimuka. Ora peduli setan gundul karo kawah Candra Dimuka. Aku ora wedi karo kawah Candra Dimuka sing baku gegayuhanku bakal kelakon. Nah, nek ngono wani karo janjenengan ulun. Sing tak wedeni apa ora ingkang untal malang. Wah!
kendel tenan sing jeneng Winaludra iki. Ora bae-bae ta. Lah wong enak tak getak. Yen nganti kowe wani karo para dewa tak sendal mayang nyawamu ora wedi malah nyokot karo aku. Dewane iki dene. Nyuwun pangapunten Bu Kulun. Kenging menapa? Kenging menapa? Kita ki tekan kene arep ngapa? Arep ngraboso Winaludra apa arep padha pertemuan? Ngraboso Winaludra. Lah nek ngraboso arep perang kok malah do tengok-tengok do omong-omongan gibah kita ya, gibah. Mboten, mangkat Indra ngestakaken dawuh. Kula terus minggah, Bu. Bledug mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Kados pundi pawartosipun para Jawata anginipun ngraboso dhateng pun Winaludra. Wah, dalang nuwun sewu, Dik. Jebul jumbo kaliyan kondhangipun Winaludra menika pancen nalindra ingkang debya Surasekti kalintang jayaning perang. Bebasan tinana mendat jira menter tinumbak bangkong sinuduk putung. Putra-putra paduka para Jawata sami kasuran yudanipun nadyan sampun sami ngedalaken pengabaran maneka warna. Parandene mboten saged umama angganipun Winaludra. Di Kulatriya pados iga pertikel kados pundi serananipun. Nuwun sewu Kakang. Menawi saking pamitangipun ingkang rayipun Bathara Guru miturut pamitang kula. Mboten wonten ingkang saged ngasoraken kidanipun Winaludra. Nadyan Jawata mboten wonten ingkang saged ngasoraken. Upami kula ing majeng wonten ing pabaratan kemawon kula kinten mboten saged mimpang. Walah menika lajeng kersanipun kodrat sampun ginaris. Bilih mengsahipun sampun wonten. Lho, sampun wonten kasinggihan. Lajeng keparengipun Kakang kula trimandhap wonten ing pertapan Kisik Narmada. Kisik Narmada papanipun Begawan Mintuna kasinggihan. Wayahipun Begawan Mintuna atmajanipun Urangayu, jejabang ing kenamipun Antasena menika katimbalana sowan wonten ing Kayiwangan. Wigatosipun dados jagoning para dewa. Mangke riyen. Ing dadosaken gara-garaning kayangan niku menika jabang bayi kenami Antasena, atmajanipun Urangayu kalampun Bratasena. Ingkang sampun yuswa kalih dasa taun parandene wujudipun tasih bayi ngaten menika. Mangke kula ingkang badhe ngruwat dhateng jejabang menika kala wau Kakang. Oh ngaten? Nggih.
Nah itulah mangkaten dinten menapa ingkang raka sepados bidal wonten ing Kisik Narmada. Dinten sak mangke sampun ngantos saya ndrebala kamurkanipun Minaludra. Nyuwun pamit Di, ngatos-atos Kakang Resi Kanika Putra. Mastu nama sidam skaring bawana langgeng. Ora ngayu. Wonten timbaling adawa menapa Rama Pukulun. Aku dhewe kok nganti bingung gagas kelawan putuku Si Antasena. Mongko miturut petungane wis yuswa 20 taun. 20 warsa nanging kok ora ndrebala. Jiwa ragane kaya dene titah lumrah. Isih wujud bayi kaya mengkono. Yen nganti mengko sudarmane ngawruhi marang kahanane apa ora gawe gelo penggalihe Raden Bratasena ora ngayu. Nuwun sewu Rama Pukulun, nadyan kula piyambak ugi bingung. Malah sawetawis wekdal menika Antasena nggadahi sloga ingkang aneh-aneh. Lho, sloga sing kepiye? Pendak-pendak nangis. Monggo kula sesepi mboten purun kendel anggenipun nangis. Nanging elokipun saben-saben Antasena menika nangis tumunten kula kanthi manjing gisi ing samudra. Tuwin kula lebetaken wonten toyaning samudra. Rama Pukulun, Antasena kendel mboten nangis malih sajakipun kerem anggenipun tansah manjing wonten telenging samudra Pukulun. Kok aneh? Pendak-pendak nangis. Dikom ning banyuning segara kok meneng. Sapa Pak? Ndara Antasena. Padha karo Bagong dek cilik mbiyen. Nek nangis nek ora dikum ning sapiteng ora meneng. Mula aku kaya telek ya, Mir. Sumeti mercon bokongmu. Ayo loro banget Gong bapak sumeti mercon. Menika Rama Pukulun menawi mboten dipun lebetaken wonten toyaning samudra mboten badhe purun kentraya ya tak kanthi ana gisik samudra ora ngayu. Lang-lang endriya mangkep Sang Antasena. Dupiden papanaken wonten toyaning samudra nalika semanten kaya lelumban Sang Antasena dadi ora nangis. Kalaning jagat gawaning para dewa kocap nalika semanten ingkang nganglang bawana nenggih Sang Hyang Kanika Putra nampi dawuh Sang Hyang Jatimurti. Kinen amboyong Dyan Antasena minggah wonten ing kayiwangan. Mulat Sang Antasena nedheng lelumban wonten telemenging samudra. Sigra watak panglemunan binayong Sang Antasena ical saking kedheping netra kagiat Sang Dyahayu ora ngayu. Rama Pukulun. Ana apa ora ngayu? Kok kowe malah njur nglumpruk? Tobat. Nalika semanten nedheng remen anggen kula nyawang kan anak kula Antasena. Sasampunipun boten nangis krana sampun kula papanaken wonten toyaning samudra kedadak ical Rama Pukulun. Lho, ilang piye ora ngayu? Mastu nama sidam skaring bawana langgeng wiladalah. Lah kok dadi upama menungsa lumrah sing mboyong putuku mesti wae aku ora trima, nanging kok dewa ingkang mboyong lawan putuku Semar. Kaya anak-anakmu aja nganti ana ingkang bali awat-awatana si ora ngayu putuku tak tutke arep digawe apa dening para Jawata. Dewa wedi karo aku wis kentekan akal. Bayi wingi sore dijokke dadi jagoning dewa.
Aja ngluputke Minaludra tak untal mangsa dadiya slilit kowe. Ah. Panjalmane apa? Bayi tak cokot bareng tak kipatke kok awake saya gedhe. Iso mlaku. Woh, ladal. Ya ora bakal mundur Minaludra. Tak candhak sabetke watu karang pecah dadi swalang-walang kowe. Ah. Iki anak apa? Tak pulasara kok malah saya gedhe, saya dewasa. Ayo, amuk suruh mrata, Jayamrata. Kowe miloro awakku, utang loro, saur loro, pedhot guluwan. Ayo! Ngono. Wah! Warudayang Pak Pong. Titis Adi Pramesti Bathara Guru nggone ngluwari kelawan. Lelakoning titah sakloron ya kuwi Minaludra karo Si Antasena. Minaludra mati manjing anggane Antasena. Putuku ngger syukur yen to wis luwar saka Sukertamu kowe wujud menungsa lumrah. Aku sapa? Kowe Antasena. Antasena, iya, kowe putuku. Yayi Mintuna. Kakang Baruna piye? Saka gedhening rasa panarimaku dikeparengake yen aku ngaku putu kelawan Si Antasena. Mangsa Baranga Kakang Baruna nggone bakal ngrengko putu kelawan putuku Si Antasena. Wah, wis katon padhang kabeh. Muga-muga lestari widodaya, Ngger. Dina samengko Eyang Mintuna kadreng rasaku gandeng aku. Wis semene gedene aku pengen ketemu karo ibu. Iya mengko kowe tak kanthi manjing ana ing Kayiwangan Kisik Narmada, Ngger.